Semoga para pradongsa nggih, Mak. nggih. Sing acara tadak Siti rumiyin sone di rodok di base longi sidik nggih. Horok-horok ngerok omah monggo ambruk. Longi sithik. Lalu Nam Music Entertainment. Iki aku kuwatir sing omahe kono lho. Buakan kono. Bismillahirrahmanirrahim. Hong wilahing sekaring bawana langgeng sastra cindra ayuning. Sampun titik lamangsa. Tumapak ing adicara tedak Siti. Ingkang pinanggebyan Roro Ayu Mahira Anita Safira. Minangka jalmu karmonipun panjenenganipun Bapak Nur Hasan kali panjenenganipun Ibu Rizka Triyanti. Wonten ing ari kalenggahan Rebo Legi Kemis Pahing menika Surya kaping 12 Agustus 2026. Minangka pepeteng adat widhi widana ingkang sampun kasengker wonten ing tlatah Ratau Dukuh Melira. Kecamatan Gebok, Kabupaten Kudus, Kota Kretek. Ingkang sampun kasengker tumampak ing adicara tedak Siti. Tinapun ingkang piyang sepuhipun Bapak Nur Hasan kali panjenenganipun Ibu Rizka Tarianti. Ubura mencampek wonten ing bojo. Bujeng kuat anem-negan mugi kiyaten napa putra putrimpun. Kena campuran wonten ing pundhak kanan lan kirinipun ingkang puing ingkang Rama dalasan ibu. Tedak sitinipun wonten prahaben wontenipun maneka warna. Prabéya ingkang sampun ngatipun mangke kapilih ingkang putra Roro Ayu Mahira Agninta Safira. Arsa wonten ing gurungan Guli Kencana pager terus. Minangka perpaten ing piling donya minangka jabulipun ambil setunggal mboko setunggal ingkang dados remening panah benjing minangka pralampita pilih benjing penanton gesang wontenipun Praban Agung ingkang dados syarat sarananipun benjing wonten lakun Babran Agung wontenipun alam Padang. Arta reja kacampur beras kuning mertondo tolak balak sengkala saka lor bali ngalor sekala kidul bali kidul sekala saka wetan bali wetan sengkala saka kulon bangi mulon kanthi donga tolak balak kanthi donga sabut jagat robanatin nafid dunia kasana wa fil akhirati kasana wa qina ajabanar. Pikantuk karyan ing Gusti ingkang Maha Kala jagat para pebuden sari, para mbah para eyang ingkang sumandhing wonten ing Nusantara Jawa, mliginipun wonten ing laladan Ratawu. Sumangga kababaken nggih. Kadheran wonten ing Sangkar Kencana. Nggih. Monggo tedak wontenipun jadah pitung werna wonten jadah jenang tedakipun Siti ngumbane wonten kembang setaman wontenipun kembang setaman triwarna tedak Siti wontenipun
badhe wonten ing Siti tempelke wonten Siti mriku Mbak nggih. Mbak Yanti nggih tempelke Siti, badhe tempelke Siti dipun wiji kanthi toya wening tirta wening kacampur kembang setaman. Badhe wonten pindhahaken wonten jadah werna pitu abang, putih, kuning, ireng, ijo ungu. Minangka pralampitaning maneka warna wontenipun bebranagung benjing saged ketingalanipun wungkul boten wonten alangan setunggal punapa-punapa pikantuk kanugrahaning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Badhe niki tunggahke mriku. Nggih, badhe niki mangken utang taun tunggahke mriki. Tatarane wonten tebu anteping kalbu wonten maneka warna. Nggih, saking ngisor setunggal menika trap-trapipun alit dumugi pun ageng tumuju wonten puncakipun minangka pepeting keluarga panjenenganipun Bapak Nur Hasan. Monggo ben mendhet Mas Rebut nggih ben monggo ben jaluk napa. Nggih setunggal bojo minangka Prabu pun kepyuri kalih arta crik ngantos ping 3. Nggih. Alah. Nononipun gondo arum. Iji badanipun wontenipun kurungan pun kepyuri kalih nggih. Nggih dikepyuri kalih niki, Pak. Nggih. Arta kalih beras kuning pun kepyurke kanan kiri kangge tolak balak. Nah niku dikurungi pun nggih. Menika sengkala pun panggapun ing rahayu menika nggih. Menika kangge tolak balak mugi pinaringana slamet wilujeng sakara-kara putranipun Bak Nimas Ayu Mahira Atinta Safira. Kanthi donga tolak balak hong wilahing sekaring bawana bis teguh miliput Jibril kang manggon ngareping anak Mahira. Israfil manggon sesing tengen anak Mahira, Jabril manggon sising mburi anak Mahira, Mikael kang manggon ana ing sising kiwa. Yahu ya Allah ya kuat ya mangbating kiblat panglimaning pancer kang jumleger. Sampun pikantuk napa menika monggo sareng-sareng pun kita dungani kanthi donga Jawa. Monggo para kadang sedaya pun sekseni wong ari kalenggahan kemis paing menika panjenenganipun Bapak Nur Hasan adicara tedhak Siti putranipun Mahira mugi paringana slamet wujeng ora ana alangan tunggal punapa. Setunggal hormat dumateng Gusti Kang Maha Agung kang jangkat ingkang paring pangestu barokah rahmatipun. Soho kaping kalih kurmat dumaneng nindi danyang kaki danyang cikal bakal desa rak tau mlibunipun wonten ing Melira tansah paring idi pangestu paring kanugrahan ugi kurmat dumateng Sunan Kalijaga Sunan Bonang Sunan Kalijaga ingkang jagi balis sumahipun panjenenganipun Bapak Nur Hasan Caklango sak rejeki rinten lan dalu saha panjenenganipun Bapak Sunan Bonang ingkang paling idi pangestu dipun sesani taun 8 sasi 12 dinten 7 pasal 52 dinten Kemis Paing awal dubune akhir paringana slamet wilujeng. Amin amin Allahumma amin. Monggo sakmenika sing anu pun dongani panjenengan Pak Mudin nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad sayyidina wal akhirina wa radiyallahu barakah wa ta'ala sahabat Rasulillah ajmain walhamdulillahi rabbil alamin hamdan wa fi ni'mah wa yukafi min jidah ya rabbana alhamdu hamma ya malik jalali wa wajha wa andi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad habibina syabina wa malana Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam rabbana ighfir lana wa li walidina warhamna kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimin muslimat wal mu'minin min al-ahya'i minhum wal amwat ya ayyuhatuhan nafsul mutmainnah ila rabbika radiyatan mandiyah wa qul fi fatihati jannah inna wal malaikatu yusalluna ala nabi
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم أنت قلبي صلاتي سلاما من المسيح إلى مغربي وصفاته جبرائيل ومن ملك سليمان تسليما كثيرا جابر من ظلمات ونور ربنا تقبل سلاما من رحمتك يا أرحم الراحمين اللهم رفعنا فينا وبنا ولدنا مقمار وجميع المسلمين والmuslimat wa min hamal qiyamus munafiyatana wa li ikhwanina alladziina sabahuna bil iman wa la taj'al bi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah. Amin. Nggih, saniki lagune ulang tahun. Nggih, ayo Mbak. Hari ini ngene lho ya. Hari ini ulang tahun. Nggih, ulang tahun. Nggih. Monggo, nggih, lagu ulang tahun. Nggih, semoga umurnya sudah mulia tetamu Nggih, panjang umurnya. Lah niki ra dikroyok cah cilik-cilik iki. Nggih. Iya ki? Heeh. Niku awas gatelen niku tebu. Nggih, nek kebler Nah. nggih. Selamat ya cara tedak Siti. Nggih. Heeh, wis ngedunke selapan nggih. Nggih. Heeh, terus ulang tahun. Nah. Heeh. Nen iku ni netake Kang Putra. Nggih, Wah, mboten paling kata sing penting lumpen. Selamat kabeh, Nah. ora ana alangan apa-apa. Amin amin ya robbal alamin. Niki Pripun, Pak? Niki ne Bu anu Monggo, bacaane pun bagi niki Ya, nggih. semoga dibagi. Heeh. Mriko niki Mriko pun mawon. wonten Nah, nggih. niki pun nonton benten. Heeh, niku ingkunge kabeh iki
Nggih. Lah nek kok jajane nek kok teng ngene sakti anu didumke Nggih. untuk ulang tahun kuenya ulang tahun dibagi.